Surabaya berupa-rupa sapu tangan dicuci luntur foto cinta tak pernah lupa sebentar di waktu tidur abang si mega mendung tergiling apa si singkir tengah nyawang ratekan nundung kelingan kebajikannya ya gunung-gunung tiga sama hati beda lebayon hati bingung tiga lesus apriwi gawe lakoni apa bajumu basah kena hujan di alun-alun kenapa hatimu susah esot ya kayak gue ala buyerek asik ya sos maning luntur putih bocah maning ora keluyura sing duwe bocor tau muli janur gunung sakula banjar patom kating ngeren wong bagus kasih tekane kapanane ketemu pada dewekan ala lisus kali jangane usus enak nganti kon mandut nang kakine kan suwe reling yaki yuk siji beri cilik omong iya ya sing gede urung kok nggak keri dewek donggone oh kayak gitu ayo lagune aja kesuwen sing penting metu kabeh siap ya siap
Mas
ngene kaki pendul lah pertama Iya. Iku ana sing Ayo. sing terbaru Ki apa ki? Iya Mas ki kowe nu galak anu anyar. Nang apa ki digapa kena. Kan wae guna anyar wis asing mulane galak. Gua ngrusuh di Lombok. Nah di Lombok ya. Kena di Lombok. Urung anu anyar. Duh jengki. Alah. Cari ngomong, hubung bareng ngomong lari kak. Wow. Wis angop. Bareng Jualok duit aku dul. dul. Jualok duit. Gue rungokna. Jangan. Iya duit dul. Bareng beragas ya dul. Memang salah apa ketone semangat banget. Lah tuh kono metu kempongan, ilate metu. Ilate metu samping. Ya lu semena apa teh ngomong kabeh. Apa iya? Gersi gureng ae ngomongnya kepriben. Jajal ngono. Hah? Nyong Kercara nang nyong kaya utuh. Kali gogor. Ini cempek lah. Dewong kaya cempek. Anu bocah ngabur kan cepet-cepet gadilen. Anu sumulan. Sumulan. Iya. Mau sing ketemu Lombok ndi sing wadon. Singa cilik. Wis singa. Sing cilik anu anakan singa. Sing gede. Dadi singi. Sing ati dijokingi. Sing cilik. Sing cilik maju. Nang kono dipangan wedhus. Jar gua mau ana sing kempole mulus banget bareng. Lu kasih ke. Boleh ngari. Anu Ya tabui ya. iya lah burung mangkat wis soli ya dula. Putri. Ayo.
doyan mangan ya Dul. Lah anu serinji ngapantek niki ki. Tong. Lah nyong ayo nyong pengen Ya ora dibageni. ora kurang mbok ilang.